Korea nggak bisa misi tahap itu jenisnya misi tahap aku ya ini kono kuwi ya tak orang ya tak tau ini iki banyune wis umum. Licik iki banyune umum dhisik. Heeh. Sekarang wis digodhog iki dibuka. Oke. Ini dicampurke selak sop banyune. Nek atas iki gawe mie. Nah. Ini iki lho, iki lho perwo. Ae mie ne rumah mateng. Oh to. Dinteni mateng. Cetakne sik ya. Kok iki ngomong dhewe. Ra ketok e kuwi. Oh iya. Kene dunggahke kene. Rake bosku. Iya. Nek ra ono sing nyuting iki jan ora nganu. Ngopo, Pak? Gawe mi. Oh. Ora ding kok godhog mi. Kok diutuk-utuk kae ngopo kae lho. Kae godhog mi sae empuk. Mine kan mau atos. Ben empuk iki lho. Purwo. Lho kok iki. Kakeane. Ais meh mateng urung ini, cuma ajal, cuma en tak nak cerah. Wi mine wi, pas terdek go, apa net terdek. Mata urung dek, panas sih. Belum koi. Wah aku arma dang mie kan tidak situ ke. Sike, nak semateng, yo es, tak ke mateng yo. Saiki, bu, ini. Piringnya ana kembange. Cukup mine ya, Mas. Kena bangune panas. Panas lho, nyati. Iki setengah mateng ben awet le, marek. Logo. Kaya anak kos-kosan kendaan duit. Iya. Ana ndi, Pak? Ini wet, Pak. Oh, iya. Tidak nopo nae. Jadi apa Pak dikai racun tikus mau gue? Racun ini. Ngerti ya guys, racun ini mana adem? Buka pun bisa Pak. Lo, apa sih? Kim buka bumbu mie. Apa mie? Itu cara membukanya gimana itu? Cara mie sedap. Cara membukanya gimana itu? Di suwek-suwek, kaya subscriber. Lambe ini. Wah, kok atos. Enggak apa-apa. Kayak warna saya enggak tahu sabang. Meneng ae. Ini ngempet buyu ae iso rumah sane. Rasa ngono suwek nguntu. Glos lagi. Wah, suwek iki panas, Pak. Lu cokot meneh, cokot meneh. Wah, alat nih antune foto. Kowe ana iki saose. Nah. Delokke iki. Oke, subscribe yo nganu Potret Indonesia. Suarane angel. Wis lah rasa enggak usah saose manual. Wis saose ngono, ana sak botol gede banget tok. Sampai nanti nang kono. Dilek. Iki janteng. Delokke. Iki kembang lagi menikmati. Wes, yes, dapat set.